Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadrati Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil hadir jami'il khulafa'ir rasyidin. Sa'adatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa al-Rahiba qiyati sahabah wa karabah minal muhajirin wa al-ansar wa jami'i tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi'isan ila yawmil qiyamah thumla hadir jami'il awliya wa syuhada wa salihin thumla hadir jami'il musannifin wa mu'allifin sam-sanif hadir kitab syahabu hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali thumla hadir jami'i masyayikhina wa asatidina wa hadir jami'i abayina wa umahadina wa namina kama Nawa salafun as-salih Al-Fatihah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladdallin Rabbi filli وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ آمِنْ بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين Sahabat-sahabat ini kita bahas tentang adabun naum etika atau tata carane turu saat ini kita pun lanjutkan faidah setai kota mongko indah naikkan yang lilir sopo siro farci mongko balio sopo siro ilama maring barang arrof tukang wis meruhaken sopo ing sun ka ing siro awalan ing dalem kawitane wadawim lang langgeng no sopo siro ala hada tertibi ngatasa ikilah urut-urut bagi ya tau murika ing sekarine umur siro sabadani kulon jenengan ngertos adabun naum toto corne turu sakniki nek ngelilir nek sampeyan ngelilir farji ila ma'arof tuka awala maka kembalilah kepada pelajaran yang telah aku sampaikan kepada kalian di awal-awal kemarin terus ingin nanti kita sampun bahas kulon jenengan nek tangi turu terus me opo lali tas angin nek tangi turu terus me opo pipis-pipis dungo tangi turu disi kok langsung pipis ke piye dungo tangi turu disi bakdo ngonten niku nyukuri nikmati Allah alhamdulillahilladzi ahyana bakda ma'amatana wa ilahin nusyur bakdo niku terus teng jeding bakdo teng jeding pun sekalian wudhu sholat bakdo sholat terus ngentoni subuh bakdo ngentoni subuh terus jamaah sholat sakwi turute singkados ingkang dipun terangaken riyin niku wadawim ala hadza tartibi baqiyata umurika lakukanlah itu sepanjang hayat kita fa in syaqqat mongko telamun dadi abot alaika ing atase sira apa al mudawamatu ngelanggengi nek ngono fasbir mongko sabar sapa sira sabrul maridi kelawan kaya sabare wong kang lara ala miraroti dawai ing atase paite tombo paite obat intidzoron krono ngenti-ngenti lisyifai maring sehat seandainya melakukan apa yang disampaikan oleh Syekh Imam Ghazali punika krasa abot winginane badhe kula jenengan nglampahi jamaah salat subuh terus zikir saged maos Quran zikir sampai keluarnya matahari badhe ngoten niku terus nglampahi salat setelah isyraq kula jenengan saged nglampahi salat isyraq utawi salat duha badhe niku terus milih patang golongan salah siji apa sampean termasuk wong sing golek ilmu talibul ilmi apa wong sing sampean nyambut gawe apa wong sing sampean iku gawe manfaat ning gone wong sak piturute empat golongan ingkang nate kula bahas winginane nika umpama ngoten niku terus abot dilakoni nglakoni ibadah kok abot nglakoni amal soleh kok abot anggepen iku ngono kaya paite ngombe obat supaya waras sabar winginane pun ditata etikane turu sampai turu malih
Nggih punika sak badane kula njenengan milih patang golongan dadi talibul ilmi, dadi wong nyambut gawe supaya manfaat neng gone wong liya, terus nulung neng gone wong sak piturute, terus kula njenengan sedaya sampai ngentosi wekdal zuhur. Sak badane kula njenengan masuk wektu qailulah, lakonono turu qailulah. Ba'da duha nyambut gawe terus ngenteni qailulah, tilem qailulah. Turu sediluk sak durunge zuhur. Terus menuju masjid ngentosi sholat nopo zuhur qobliyah ba'diyae aja sampai lali, terus ngenteni sholat asar. Pokok urip niku ngenteni sholat terus sampai maghrib sampai sapi turuse. Kok ngoten niku krasa abot? Ibadah kok abot? Sabar. Anggepen iku padha karo wong tombo nalikane lara. Obat niku ya pahit, tapi pahite ora suwi. Pahite ngombe obat niku namung sekedap. Nek wis kadung waras, penak awake nggih jerantal. Contoh enten tiyang kenging kena penyakit lambung. Lambung niku kabare ya nek ngombe obat rada suwi. Ngombe kunir, kuning, ngombe kunir putih, ngombe napa? Obate lambunge apa aman gak apal. Aku ya ora apal. Promak. Wiku langsung dadi. Lah nek promak kuwi ora pahit. Nggih. Temulawak nggih, temulawak niku nggih pahit. Pokok obat-obat sing bangsa pahit. Dalem. Wis pokok kabeh obat niku ora ngepenakne awak, tapi kok nek wis kadung sehat awak niku krasa penak. Ibadah nggih ngoten. Ngaji ngeten iki yo. Yo abot. Salat niku yo abot. Asline abot. Zikir niku asline yo abot. Lah kula kok enteng Pak Yai, lho nek wis masuk di makom enteng, iku wis makome ora kewajiban, makome wis mahabbah. Wis seneng nglakoni ibadah ngoten kuwi wis enteng. Tapi bagi tiyang ingkang tatanane tasik krasa abot pun lakoni mawon. Iku ora suwe. Dilungkas nek wis mati ngrasakno alam kelanggengan, inggih punika ngrasakno penak sak lawase lawas. Pun ditelateni mawon. Ngaji sampai mati. Ibadah sampai mati. Dilampahi mawon. Wong niku ora suwe. Padha karo ngombe obat iku ora suwe, ijek suwe warase. Ibadah niku ora suwe, sing suwe sok meneng akhirate. Wa tafakkar lan angen-angenno sapa sira. Angen-angen fi qasri umrika ing dalem cendheke umur sira. Wa in istalamun ta urip sapa sira matalan kelawan umpamane mi atasanatin kelawan 100 taun utawa ing dalem 100 taun. Fahiyah mongko utai mi'ah iku kolilatun sidik bil idofati kelawan den banding no den sandangkan ilam komi kamaring mukim siro fidaril akhirati ing dalam umah akhirat. Wahiyah utawi daril akhirah iku abadil abadi, iku abadul abadi sak lawase lawas. Umpomo kulon jenengan dikei umur 100 tahun, urip ning alam donya 100 taun niku asline ora suwe dibanding karo urip sok ben ning akhirat. Niki Imam Ghazali kok nek mbayangno 100 taun. Nek kula kok nek mbayangno aja 100 taun cah ketoke kok kedawan. Cara sampeyan sedengane pira to cara wong mati ngoten niku. Cara jenengan kongkon milih umur jenengan milih umur pira? Cara 50 ya cek kurang kira-kira. Tasik lah nek suwida. Ya cek kurang. Lah nek 70? Kurang. Lah nek 80? Lho, wis ana sing pas, jane sing kurang. Ya wis nek ngono 90 wae. 90 niku ketuwek kira-kira nggih. Mboten, tapi dikek sehat ya. Wis sok mbek ning akhirat. Nek ning alam donya umur 90 niku pun pekoh. Sikil ya wis linu, untu wis entek, kulit ya wis kirut, turu wis ora enak, mangan wis ora enak, badhe gak ngepenakno sing ngrumat. Wis umur niku ora penting sithik dawane, cendhek dawane, sing penting manfaate. Ana wong umur 32 taun kados Mbah Yai Wahid Hasyim, umure mu sak monten tapi barokah ilmune dirasake undang-undang 45 ngantos sak mangke.
Ibu kita Kartini niku umure ya ora dawa, tapi dikenang sepanjang masa perkara napa manfaate umur. Lah umure sampean 100 tahun tapi medite ra karo-karon ya ora dikenang wong. Diling-iling tapi medite. Aja edek-edek kuburan kuwi jong lah kena apa kuwi medite ra kabrah. Nggih, wis aja delok cendhek dawane umur tapi delok manfaate. Kula jenengan ibadah niku ora suwe. Diparil jere Imam Ghazali, umpama ibadahmu kuwi 100 tahun iku sithik dibanding sok ning akhirat. Ning akhirat niku benjing abadil abad. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal nek diangen-angen kematian itu sebuah kepastian. Kematian itu sebuah kemastian. Jadi mboten enten tiyang sing saged menghindar saking kematian. Winginane jenengan pun kula critani-critani kin sing huang napa dereng nika. Lho ning sing sampun enten sing dereng. Ana raja Cina dadi raja mulai umur 12 taun. Dadi raja sing berkuasa mulai umur 12 taun. Semakin berkuasa sing dideni raja Qin Shi Huang niku siji napa kematian. Wedi mati. Pas wayah dhewe umure lagi sekitar 30-an taun wedi mati. Soale umur 30 niku umur penak-penake awak. Ora duwe ngelu, ora duwe linu, tenaga rusa-rusane niku umur 30 tahun dhewe mikir ning donya kok penak ngene iki nek mati piye wedi akhire eneng ilmuwan diceluk dikongkon gawe obat anti mati. Nek ditakoki kamu bisa membuat obat anti mati tidak dipateni. Baginda raja tidak ada yang bisa hidup selamanya dipateni. Ada sekitar 400 orang ilmuwan dan tabib sing muni ora iso gawe obat dipateni saking wedine apa mati. Terus akhirnya ana tabib siji saking wedine dipateni diinggawe kapsul. Kapsul niki dikandakno nek iki obat sing nyebabno ora mati. Bareng diobe tambah langsung mati. Lan esuk sampe nek dadi ilmuwan ana presiden kok pengin urip sak terusé kon gawe kapsul gawe noko kapsul sing langsung mati. Akhire Qin Shi Huang tetep mati. Bapak Ibu pangapunten nek nalikane kula jenengan nglakoni futur, futur niku males nglakoni ibadah. Arep sedekah wegah, arep ibadah wegah, arep salat wegah. Iling. Wegahe kita niku teng alam donya sedelok urip ning akhirat sak lawase lawas. Nek diangen-angen ngoten insyaallah kula jenengan semangat terus. Biyen niku enten niki dipun critakaken salah setunggalipun koncone Nabi Sulaiman niku nate dipanggihi kalih malakul maut. Koncone Nabi Sulaiman niku akrab kalih Nabi Sulaiman. Piyambake asale petani biasa terus nderekke Nabi Sulaiman teng kerajaane dadi koncone Nabi Sulaiman seumur hidupnya mengabdi merdamel teng kerajaane Nabi Sulaiman. Suatu saat piyambake niki nalikane teng kamar diduduhke karo Gusti Allah ana makhluk ireng liwat, gondreng liwat. Piyambake wedi terus kondo Nabi Sulaiman. Ya Nabi Allah, kula wingi niku ngerti ana makhluk kaya ngene. Ciri Nabi Sulaiman, oh iku ngono malakul maut. Malaikat sing jabut nyawa. Lah iku ning pinggirmu ana wong mati, mboten. Ciri Nabi Sulaiman kok ndang ape jabut nyawamu. Wedi. Aku mau sampe mati Nabi Sulaiman. Ya mbok lah ning pinggirmu ra ning wong mati kok ana malakul maut kok ndang goleki awakmu, mboten. Ngoten niku ya Nabi Allah, tulung kula niki njenengan bantu. Bantu piye kula kepingin teng India. Sampean kerahke pasukan njenengan, angin kerahke kongkon gawa kula sampe teng India supaya gak konangan malakul maut. Akhirnya Nabi Sulaiman donga, angin-angin diceluk, dhek terus digawa angin sampe teko India.
tapi jenengan aja kok mbayangno apa film kartun sing kendaraane mendung ki sapa kae. Songgokun to sapa kae. Ngoten niku terus teko India. Bareng teko India malakul maut niki namu tengene Nabi Sulaiman. Loh, sampean rak malaikat Israel nggih Nabi Allah. Lah kok rene kula badhe keng India. Loh, lah mek apa kok keng India? Kula niku wingi angsal tugas. Tugas supaya njabut nyawane si fulan kancane jenengan iku. Jam sakmene, wektune sakmene panggonane ning India. Lah kula wingi tilik niku kaget. Jere matine ning India, lah saiki kok cek karo Nabi Sulaiman. Lah bareng ngoten niku dadak alhamdulillah dik wingi niku piyambake niku mumpun teng India. Akhire nyawane dijabut persis kaya catetane teng Lauh Mahfud. Mulane cerita niki gambarne nek wong menghindar neng diae nggon kepingin lolos saka malakul maut niku mboten saged. Kabeh wong bakal netepi sing diarani pati. Pokok nek wayah awang-awangan nglakoni ibadah ilengo mati insyaallah tambah sregep malih. Koko nek mati piye, koko nek mati piye. Pun kula lajengaken. Wa ta'ammalan angen-angen no sapa sira. Kowe angen-angen anaka ing suhune sira. Anaka ing suhune sira iku kaifa kale kaya apa? Tatahammalu nanggung sapa sira. Nanggung al masyaqqata ing abot. Wa dzullalan ino fi talabid dunya ing dalem golek dunya. Syahrun ing dalam sakulan ausanatan utawa setahun rojaan krono ngarep-ngarep antas tariha yento iso leren sopo siro biha kelawan syahrun ausana isrina ing dalam rong puluh apane sanatan tauni matalan kelawan umpamane fakaifa mongko kalikoyo opo latata hamalu ora nanggung sopo siro zalika ing mengkunu-mengkunu masyakoh ayaman ing dalam piro-piro dino ayaman ing dalem piro-piro dino kola ila piro-piro kakidik roja al istirohati krono ngarep-ngarep leren abadan ing dalem abadal abadi ing dalem sak lawase lawas. Bapak ibu umpomo jenengan ditawani tiyang mas sampeyan ningkene mergawiono setahun tapi mergawimu ora rolas jam. Lah pinten 14 jam. Mulai jam 6 isuk mergawe sampai jam 8 bengi. 14 jam. Rekosomu tapi mung setahun. Sakwise kuwi 20 tahun uripmu tak jamin apa-apa dicukupi. Pokok ora ono kekurangan apapun. Gelem to ora? Mergawe 14 jam setahun ora nganggo leren 14 jam setahun tapi koko iso ngrasakno penak 20 tahun kira-kira purun napa mboten? Rekoso mok setahun terus dipenakno 20 tahun kira-kira penak napa mboten? Penak purun napa mboten? Rekoso lho 14 jam lho. Mikire mesti alah rekoso lak rapopo mung setahun koko iso ngepenak no awak 20 tahun dunyo niki muk suwidak 70 tahun dah melpato ane kanjeng Nabi mawon mok tarokul manaya mabaina sitina ila sabain roto-roto wong mati niku usia antarane suwidak sampai 70 tahun niku akeh-akeh wong mati. Dene ana bocah cilik ya ana sing mati tapi ya ora akeh. Ya ana bocah nom mati tapi ya ora akeh. Sing paling kathah wong mati niku usia swidak sampe 70 tahun. Hati-hati sing wis umur 58. Wah, apa maneh lah kula pun swidak langkung lha kudu luwih hati-hati. Itu namanya tinggal menunggu waktu. Bapak Ibu sebenarnya kita ini kemana-mana sedang membawa kematian. Ono wong dadi kasir moro-moro jungkel yo mati. Sopir kulo pas wayah kulo umroh niku nyupiri tiang mboten kulo. Pas kulo umroh tinggal umroh nyupiri tiang ngoten niku nabrak tek sing disupiri mati. Lah
kemana-mana ternyata kita membawa kematian. Mas Aris winginane numpak motor yuk ketubruk. Aku guys randui hati. Alhamdulillah cek dikai bonus urip sampai saiki. Kocok tinggu macem-macem. Wih karek bonus yuk. Nggih. Oh ternyata kita kemana-mana selalu bersama kematian. Makane nek arep nglakoni apa-apa iling, kita menuju kematian. Di samping kita menuju kematian, bersama kematian, ternyata kita hadir juga menunggu kematian. Mulane sak apik-apike wong ngenteni mati, niku mati wayah salat, mati wayah ngaji, mati wayah ibadah. Allahumma amin. Pingin mati wayah ngaji. Yo aja leren nek ngaji, ngaji terus engko matine wayah ngaji. Pingin mati wayah sholat, sholat wae engko mati wayah sholat. Bojonegoro winginane niku enten. Enten tiyang jenenge Pak Muhajir. Bakul abrak sugih ora karo-karuan ning Bojonegoro, ahli sholat jamaah 5 wektu. Ngono kapundhut pas bersolat mati. Masya Allah, kepingin apa mboten ngoten niku? Yo aja pingin tok yo lakoni padha. Kok pingin tok ning warung. Wong mati niku sesuai kebiasaan. Wong senengane ning warung kopi matine yo wayah ning warung. Wong biasane ning sawah matine yo ning Tegal sawah. Wong senengane jamaah matine yo wayah. Wong senengane rokok matine yo wayah. Kula nate teng Sidoarjo nalikane ngelakoni cara bocah pondok nek ngarani bakti amal santri, nek cara cah kuliah jenenge KKN. Kula ditugasne teng Sidoarjo. Ngoten niku nyuwun jaman arep ndamel pondok Ramadan silaturahim ning nggone perusahaan-perusahaan nyuwuni CSR kanggo kegiatan Ramadan. Ngoten niku teng pabrik, pabrik gula sing didolani kula niku enten kecelakaan, Pak. Masya Allah, rincang kula niku nderek, bopong, tangane tugel, napane tugel niku kening alate teng pabrik gula niku. Ya Allah. Lumrahe wong nalikane lara wis detik-detik sakratul maut ngrasakno lara, ngoten niku rak ya Allah. Allah Allah ngoten niku lumrahe. Lah ngoten niku ternyata misuh-misuh. Jenenge kewan metu kabeh. Apa-apa kewan niku metu kabeh bar wayah misuh-misuh jenenge kewan mati, Pak. Kula tanglete rencangi kok iso ngono ki piye? Ya wis penggaweane ya wis ngono kuwi. Bendina nek musuh apa misuhi kancane jenenge kewan kabeh, Pak. Mulane nek kulino Allah Allah, sok nek mati ya Allah Allah. Nek wayah misuhi mati ya misuh. Bojo dipisuhi, anak dipisuhi, tangga dipisuhi, wong senengane misuh, misuh pun. Seberat apapun Bapak Ibu ibadah kita hari ini itu sebentar dibandingkan dengan kenikmatan surga, kenikmatan akhirat. Mulane linu-linulah budal ngaji, linu-linulah tetep sholat, tetep poso ibadah. Anggep peniku ngono obat, sok nek wis mati obate nopo karek warase, sok ning akhirat kalek ngunduh amale. Allahumma amin. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Wong mergawi setahun wae diplokoto 14 jam. Dipenakno 20 taune gelem apa maneh, mung rekoso swidak taun 70 taun nglakoni ibadah dipenakno sak lawase lawas. Wala tatawwal. Wala tatawwal. Utawa digawe fa'ala yufa'ilu nggih wala tutawwil. Lan aja ndawakno sapa sira. Kuwi aja ndawakno amalaka ing pengangen-angen sira. Fayatkulu mongko dadi abot alaika ing atase sira apa amaluka amal sira. Sedangkan waqad qurubalan teman-teman parek apa al mautu kematian. Kula jenengan nek kepingin semangat ngelakoni ibadah aja sampai duwe tulul amal. Penyakit niku ana sing jenenge penyakit tulul amal, panjang angan-angan nguluk cita-cita.
panjang angan-angan muluk cita-cita. Jadi kabeh wong Kanjeng Nabi nate dawuh innalikulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati almalu. Kabeh umat niku difitnah. Fitnah umatku iku bondo dunya. Yakburu Ibnu Adam wa yakburu ma'ahu itnani hubbul mali wa tulul umri. Rawahu Al-Bukhari. Teng hadis rintu Kanjeng Nabi dawuh menungso niku nek tambah tuwa umure sudo sekabehane. Loro sing tambah nopo? Siji seneng bondo, nomor loro dawa umur. Wong nek tambah tuwa anggete njaluk umure ditambahi dawa terus anggete dan tambah sugih terus. Bapak Ibu pangapunten Gusti Allah pun maringi peringatan. Wong nek tambah tuwa niku asline tambah parek karo kematian. Lah parek karo kematian niki kaling-kalingan nek wong nuku duwe penyakit tulul amal, panjang angan-angan. Jenengan paham basa gonton apa mboten? Gonton niku kepinginan sing menggebu tentang duniawi niku jenenge napa? Gonton. Kula contoh akan ngeten. Gusti Allah pun maringi peringatan nek wong umur mulai 50 tahun niku disudo kabeh. Mulai umur 50 tahun untune wis disudo. Menge genep prutul siji-siji. Rambute wis disudo, menge ireng dadi putih. Kulite wis disudo, menge menyur-menyur ayu. Terus muda kirut kisut disudo. Tenagane jaman nom-noman nyambut gawe gak karu-karuan kuat, tapi nek wis umur 50 tahun munda sudo, tenagane munda lempok munda lemah. Biyen jaman umur 30 tahun 40 tahun kaya-kaya duwe bojo papat kuat gak karu-karuan, nek wis umur swidak dadi lempok. Wis Gusti Allah ngekei peringatan, sungguh engkau sudah dekat dengan kematianmu. Ilingo ibadah kowe wis parek karo kematianmu, tapi aneh terus e Kanjeng Nabi. Yak buru Ibnu Adam, anak Adam niku tambah tua umure, wayak buru ma'ahu itnane, tapi tambah loro gondone sing rasudo. Untu sudo, kulit sudo, tenaga sudo, pikiran sudo, loro sing rasudo, gendeng dunyone karo kepingin dawa umure. Wong umur swidak lima ngono ki yo mbok takoki, ijek pengin tuku Innova pengin. Anggite. Wes umur swidak lima ki jek gonto Pajero. Jek gonto reno-reno. Terus nek ditakoki umur swidak lima ngono kuwi jek kurang, anggeku ngene iki yo sampe 85. Dadi kabeh wis disudo, sing ora sudo mung loro, siji gonto donyane, seneng doyane, nomor loro njaluk umur dawane. Masya Allah. Bapak Ibu pangapunten, tulul amal niku panjang angan-angan muluk cita-cita. Sapa wong kena penyakit panjang angan, tulul amal niki wong iku niscaya nglakoni patang dosa. Teng beberapa riwayat hadis, teng beberapa keterangan-keterangan teng kitab dipun ceritakaken, wong nek duwe penyakit tulul amal niku ngeten lho. Ngene iki ndang omahku gedhong ngono ya. Puenak ya ibadah tanek turu tanek, ndang omah lantai 4 terus 20 hektar ndae ya. Playon karo bojo sapenake, lha niku jenenge panjang angan. Wong wis umur 50 tahun, warunge ya wis laris, wis telung cabang, ngoten niku ya angen-angen. Wis umur 55 taun angen-angene ngene iki warungku ndang 30 cabang sak Indonesia ngono, urip ora ya genah ya, ngoten niku jenenge panjang angan. Duwe bakul ban kok ya ning Tuntang tok ya ngene iki ndang iso ning Jenogoro, iso ning Tuban, iso ning Mojokerto ndae penake uripku, anak putuku genah kabeh. Lah kuwi jenenge panjang angan. Kok wonge teko. Aja coba takoke kok ndak maju, Dik.
Lah terus urip niku pripun kok gak oleh panjang angan-angan? Bapak Ibu, himmah niku penting. Himmat nurijal tuh dimul jibal. Cita-cita kuat seseorang bisa merobohkan gunung, nggih. Himmah niku penting. Sing ora oleh niku tulul amal. Lah apa bedane himmah karo tulul amal? Himmah niku kue pingin terus duwe perangkat kanggo nglakoni, kuwi jenenge himmah. Contoh, Mas Aris duwe dhuwit 450 juta. Dhuwit luweh kepingin bakul ban buka ning Bojonegoro, ya karek plek gawe, kuwi jenenge himmah. Kuwi ora apa-apa, perkara apa enteng. Tapi nek duwene dhuwit 20.000 terus kepingin buka cabang ning kono. Lah umure wis 5 tahun. Ngene iki soapan ya duwe 450 juta terus bakul ban ning kono buka cabang. Lah kuwi jenenge panjang angan tulul amal. Panjang angan-angan muluk cita-cita. Berarti himmah niku eneng perangkap. Niki sami kare dalere Kanjeng Nabi niku lho. Kullun muyassarun lima khuliqalahu. Kabeh barang iku digampangno nenggone barang apa wae sing dhek diciptake. Contoh, Bapak Ibu njenengan karo Gusti Allah dikersakno mlebu swarga. Njenengan digawe gampang nglakoni perangkat apa wae sing gampangno mlebu swarga. Ana wong digampangno nglakoni salat, oh iku tandane gampang mlebu swarga. Ana wong digampangno nglakoni ngaji, oh iku berarti tandane mlebu swarga. Ana wong kepingin ngaji, kepingin salat, kepingin ibadah, tapi abot ra iso nglakoni. Oh hati-hati, iku tandane penduduk neraka. Wong nek digampangno duwe mobil, niku ya iso tuku bensin, ya iso mbayari sopir, ya iso servis, oh berarti gampang. Lakoni, gak apa-apa. Kula niku nate tahun 2012 ditawani wong Madiun. Dikei mobil Alphard 2010. Berarti lagi 2 tahun dikongkon ngangge kula. Pak Yai pun jenengan damel mobil Alphard 2010, kejadiannya 2012. Pajeke jaman semanten mbuh pirang puluh juta. Umpama ditukokno motor oleh setunggal. Sedangkan kula taun 2012 tuku motor siji setahun niku kaing-kaing. Kula rundingan karo bojo kula, jere bojo kula ora usah bi mundak ngebot-ngeboti. Iso duwe mobil Alphard tapi ra kuat tuku bensin, boros ora kaprah, yo ora iso mbayari sopir, yo ora iso mbayari pajak. Lah terus piye? Yo trimo ra popo tapi nek terus bodol ra popo. Terus akhire kula matur, "Mas, oleh karo bojoku tapi tak trimo yo kok tak dol tak nggawe pondok." Jere kanca kula ora niki khusus damel tumpakan jenengan. Lah nek kanggo tumpakan yo sepurane kuwi ngono ora tambah menakno aku, kuwi tambah ngengelno aku. Umpama kuwi tak trimo Mas Aris, tambah ra iso apa-apa aku. Perkara napa? Entek mikir Alphard terus. Lah umpama kula ngoyo tak tampani kuwi jenenge tulul amal. Perkara ora porsine, wong ora gampang kok dilakoni. Wah ya angel tenan. Mulane urip niku sak penake. Duwene sambel korek, lawuh tempe udo, ya wis dinikmati krasa enak. Aja sampe mangan sambel korek, lawuh tempe udo sing mbok angen-angen iwak sapi. Wong mangan iwak sambel korek tempe udo kok ngene iki iwak sapi ngono ya krasa enak ya. Ngene kok adan tempe udo ya ngono. Ngoten niku tempe udone ora krasa enak, iwak sapi ra keturutan. Saged dipahami nggih maksudnya nggih? Bojomu kuwi telateni ae. Aja mikir ngene iki Desi Ratnasari ngono ya seger. Bojomu ra krasa enak, Desi Ratnasari ra gelem karo kowe. Urip ngoten niku gak penak. Sing penak, sing eneng ki disyukuri, aja muluk cita-cita panggan panjang angan.